Bro. Oke, sekarang program bos. Siaki yo. Bariki Mister Mendem. Gedek, cocok, yen udan gledek, apa yen mau Nyawero ki lho, nyawero. Yen durung kramikan, nepuru kadep kangenan. Iso mangan belani aku. Bawang balap. Saiki aku wis gedhe. Topik studio. Iso golek duwe dhewe najan biyen mung iso nyusahke pak ibuke ngapurane saiki aku wis kerja najan uripku rekoso ikhlas bekti kanggo keluarga. Sono kanggo piye kanggo. Ayo ngumpet. Oke. Oke. Biyen turun kramikan. Aku wedi aku. Aku yo wedi. Ojo. Aku wedi. Dino iso. Lah ya kuwi ora apa-apa. Yo wedi. Saiki aku wis gedhe. Iso golek duwe dhewe. Najan biyen mung iso nyusahke pak ibuke ngapurane. Saiki aku wis kerja. Najan uripku rekoso. Ikhlas bekti kanggo keluarga.
Mumet ya ya.